Ora ana dalang-dalang sing iso didol apa ya ngono kae. Tukunen. Kakang Semar Badranaya aku njaluk pitulungan supaya Durga bisa ruwat nirmalane. Ya. Iki Ndara Sedewa kang nindakake nang aku kang nuntun. Mula Guru melu nunun sen Gusti Ngakara jagat lan kowe Durga lan Kalika. Kanthi rapalan dongaku mau muga bisa creksenan Jakasai sine lan aja nganti lali tansah eling marang Gusti kang murbeng jagat. Astungkara Sidam. Rahayu kang rahayu ing budi. Rahayu sagung dumadi. Sautuhune ing kono ora ana apa-apa. Kang ana iku sayekti dudu. Kabeh muhung makumpuling panca skada tegese manunggaling watak limang perkara swasana bumi geni banyu lan angin kang agal dadya wewadak agal kang alus dadya maya limang perkara ingkang sawiji-wiji sayekti daya dinayan urip hinguripan swasana kang hanguripi bumi wadahe ngurip
geni kang kinuripan banyu dayane ngurip angin wujude ngurip kalamun mangkono banyu dumadi urip wenang sinebut atwaya tegese urip kang sifat loro wenang sinebut mantranaya tegese dumadi saking rosaning pakarti wenang sinebut sang karma tegese makarti wenang sinebut tri aksara tegese manunggaling trimurti wenang sinebut jati wasesa tegese kinarsa wasesa sejatining wasesa manjing jroning buwana geter obah saka daya ubenging jagat kaprawasa obahing bumi satemah kumaringet babar pakarti sinebut ulasa karma tegese pakarti rahayu sangsaya lawas ketaman wataking jagat sangsaya katarungku pakartining dudu ruwate muhung karana heneng awas kelawan eling sanadyan hina tan antuk kamulyan maksih bejo kalamun tinitah manungsa jroning kono maksih bisa tetulung diri sarana mangun watak utama limang perkara rila sabar temen narima lan budi luhur ngambah margahayu panca paramita ngrasuk pangeraning urip panembahing budi dharma tapa brata sira pepaes raseksi ateges buta wadon nalika kawuripan ing nguni demen sia mangsa daging rahayune sira mengku susila kagawa masih cedhaking jawata linuwih raseksa iku candrane Raditya uripe panas nanging nguripi sagung dumadi katarengku dening karma bumi tegese kablandang endahing kahanan kongsi kerem lan kasengsem marang endahing jagat rahayu dene sira caket marang suraosing weda suci kawawa mengku susila
Jatmika ya kuwi kang entas panandangira nelantaran Sadewa wragiling Pandhawa wauta karna jinara tulusing rasa padhang trawangan jagate sang Bathari Pramuni miwah jagating Kalika lir tanggal sepisan kapurnaman soroting batin sumunar naratas sarandungning angga sakala ruwat wadak ing raseksi dadya widodari Bathari Umayi saha Bathari Kalika. Kakang Semana ngaturaken kagem panuwun tanpa upama. Kula ngaturaken matur nuwun Kaki Badranaya. Kaki Badranaya sawise kelakon Bathara Durgawasurwat mula ulun kundur makayangan. Yo bali yo ana kayangan Bathara Guru. Ora ana dalang-dalang sing iso didol apa ya ngono kae. Tukunen